Kuntri Arjuna kula wonten paring dawuh Koko Prabu Kaki Prabu Ndwarawati ana dawuh mapa Koko Prabu wonten timbalan salebeting negari Ngamarta menika sami menggalih babagan kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara inggih Bratasena nuwun sewu Kanjeng Bibi menawi mboten sisih paningal kula Yayi Werkudara menika gadah hambek gangsal welas inggih mboten saged owah inggih menika setunggal kendel tegesipun tatak tetek bilih menawi sampun nglampahi wajib mboten ajrih sinten-sinten angka kalih bandel yen pinuju mengku wajib mongko manggih bencana mboten watak ngadoh utawi sesambat tiganipun kumandel sadengah tindak tandukipun kapasrahaken dhateng Gusti Kang Maha Kawasa wondene salajengipun Werkudara menika sipatipun kendel datan sugih wuwus nanging sabarang pakaryan ngrampungi angka salajengipun tetep sedaya kewajiban linampan kaliyan iklasing manah mantep Werkudara mboten nate ragu-ragu ing sabarang tindak madhep paningalipun batos Werkudara tansah ngesti setunggal mboten nate mangro tinggal sregep teguh saguh petel ing sabarang damel wondene ajeg mboten nate nglirwakaken kewajiban ing salajengipun jejeg adil ing sabarang tindak samu barang sarwi sarti timbang lan sak bobot tuwin rasa lan samu barang sarwi sentosa lair lan batosipun ing salajengipun awas lan waspada tanggaping cipta sasmita tindak tanduk tansah manggening bebener sipatipun Bratasena ugi nggadahi sifat tabri telatos nindakaken kesaenan tuwin sifat luhuring budi anetepi bawa leksana datanate ngoncati kesagahan ingkang sampun kawiyos lair tembaga batin kencana tegesipun wong pinter nanging boten keminter sugih kawruh nanging awis ngendika yen karasa ngendika seklimah sarwa titis tetes lan tatas inggih kanthi hambeg gangsal waswarni kala wau kula pitados bilih sabarang tindakipun Dimas Werkudara tentu sampun kapetang kanthi jangkep pramila Bibi monggo paduka Bibi lan kadang kula dherekaken memuji mring Gusti Maha Kawasa mugi-mugi mayungana dhateng kararjanipun Dimas Werkudara Permara remang swamya ngambrang kadi karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja long-long lalu mangulati katrenjo praptaning sang Bratasena ya sang Wijasena agarya kagiat sangya para Pandhawa rinangkul wentise sang Werkudara dening Kang Ibu sang Dewi Kunthi Talibrata long-long ing priya mangungkung